Dengan bencana terpundi-pundi niki nggih. Dadi niku tanda niku sampun salah setunggalipun alam menika sampun murka nggih. Sampun bosen mirsani dhateng umat manusia sing mapan ten alam niki mergi napa piyambakipun hanya membenarkan dirina sendiri pun lali kalih diri daratan lan alam niki. Nah niku sampun dados menapa nggih jangkanipun jagat. Mungkin nek pun mlebet ten alam ngeten niki donya niki badhe dandosi alamipun piyambak kalian margi napa nggih bencana alam nggih banjir lan sak panunggalipun milanipun niku diwastani bencana nggih monggo ning sak temenipun nikulah tanda-tanda alam niku kepengin memperbarui alam itu sendiri. Ngaten lah bejane tiang-tiang sing kemakan pembaruan alam niku wau. Nanipun ngantos tiang Jawi sak bejo-bejane wong lali isih bejo wong eling lan waspada. Apa kuwi? Ya kuwi wong sing ireng modelane. Tegese napa? Tiang niku sing tasik ngugemi dhateng jati dirinipun sing mboten ndamel namung ndamel identitas nggih nikulah tiang sing slamet. Mergi sakniki kathah tiang yang sampun lali dhateng jati dirinipun kathahipun namung ngudal utawi ngumbar dhateng identitas. Buktinipun apa? Tiang Jawi piyambak pun sok-sokan penampilane niku benderane wong Jawa. Nggih. Dengan memakai adat Jawa, ngomongane sok kaya Jawa-Jawa ning nyatane ora ngerti sak temene apa Jawa kuwi, milanipun mlebetipun dhateng kejawen. Ngaten. Jadi Jawi Jinawi kali kejawen pun benten. Nek kejawen niku sing ditonjolno niku namung identitas. Nek Jawi Jinawi niku Nek Jawi Jinawi niku sing ditonjolno niku jati diri. jati diri Pak nggih. Nggih. Berarti benten nggih. Benten. Nggih, tiang Jawi niku badhe ngagem napa? Niku kan ora perkara penampilan. Ngoten. Sing dimaksud Jawa Jinawi itu Jawi Jinawi niku lak atinipun. Nggih, nggih. Nggih. Angger sek netepi berbudi bawa leksana niku sek tiang ingkang jati diri. Ning menawi identitas sing ditampilno niku nggih penampilan-penampilan sing ben dianggep wong liya niku Jawa. Dadi mriki niku wonten agama kalih, agama budi kalian agama kejawen. Bedane agama budi kali agama kejawen. Agama budi menika menapa ingkang dipun tindakaken selaras kalian ucapan menapa men selaras kalih pakarti. Nggih. Tegese ucapan padha karo perilaku. Ning menawi kejawen sing penting lak ketoke Jawa. Nggih. Ngudal Jawa sing kados ngoten niku ning piyambakipun namung pinter ngomong ning ora iso nglakoni. Nah niku kejawen. Nggih napa niku Pak Dono nek rumiyin sadèrènge wonten agama mlebet. Ya Jawa kan sampun gadah ageman kapitayan. Lah nggih. Napa niku nek diwastani agama budi niku? Lah sing diwastani agama budi nggih agama kapitayan niku lho. Nggih, milanipun mboten wonten tanda-tanda utawi asma Tuhan gampangipun ngoten. Sing wonten sinten pangeran utawi ingsun. Terus ingsun kalian aku niku sampun beda. Masalah manembah tergantung keyakinan. Tergantung keyakinanipun piyambak-piyambak. Ning tiyang Jawi niku mboten nate nilaraken ngabekti dateng Gusti niku mboten nate. Terus ngeten Pak Darno. Agama kapitayan niku kan sadèrènge wonten agama impun mlebet. Nggih. Nek Kangjeng Jawa kan sampun sampurna nggih. Sampurna nggih. Sampurna kenging napa? Sakwantune wonten agama impor niku pun mlebet, nek memangi agama kapitayan niku sampun sampurna kok sedaya kok diislamake. Sedaya Kok diislamake. nah, sedaya diislamake ini kan boten kranten istilahnya ngelampahi agami niku lahir batin. Ini kan hasil paksaan. Sampai saat niki pun enten tiang Jawi niku medar kejawenipun kan tertutup tiang Jawi niku. Mergi napa wedine
mangke belajar ten agami Budi niku menawi mboten estu kuwatiripun gadah pemanggih sing macem-macem. Mergi tiyang Budi menika tiyang Jawi sing agaminipun Budi menika menawi mergi saking Tuhan menika tuhu. Satuhune atinipun menika sampun manunggal kaliyan Gusti. Gusti menika sifatipun rahasia utawi siri. Milahipun tiyang Budi menika menjaga kesirian pangeran menika lho. Estu-estu menawi tiyang Budi menika mboten purun calcul, mboten purun carcur ngomong sak enake dhewe. Nggih. Ngoten lho. Nggih. Entah menurut Pak Darno nggih. Nek ningali dan kados mekaten mungkin Kak agama Budi nanti bangkit kembali Pak Darno. Kula yakin. Yakin nggih. Yakin mergi napa contonipun mboten sah tepi-tepi panjenengan piyambak. Keranten Yosua semanten menika mestinipun usia-usia sing kritis. Nggih, nyatanipun selama niki sing jenengan uber napa tentang agami sampeng kah? Sing jenengan udi walaupun jenengan niki saged nampi napa mboten lah agama Budi ta. Niku sampun tandha-tandhanipun. Dadi sak menika janipun sampun kathah para kaneman, para nom-noman niku sing akhiripun badhe wangsul ten agama Budi. Kangge napa kangge mantepaken manahipun utawa atinipun. Nggih Pak, niki harus jenengan ngendikan tanda-tanda mulai akan muncul ajaran Budi ini kan sampun kelihatan. Contoh saat niki kan tiang badhe ngobong dupo niku kan rumiyin kan nggih kan ajrih diwistani musyrik nggih. Saat ini ketinggalan sampun berani terbuka Pak. Sak menika sampun mboten rahasia malih nggih. Bahkan tiang-tiang sing ngrasuk agami Islam utaminipun nggih. Bahkan sak menika sampun mlebetipun tasawuf menika lewat tasawuf Budi. Ngoten lho. Mriki contonipun kathah ingkang sami rawuh dhateng mriki niku ingkang sampun menyatakan nglampahi syarat rukun Islam sampun jangkep ning keranten piyambakipun tasik bingung. Nah kula hirani ini bingung tentang napa piyambakipun perkawis ilmu agami nggih sampun digembleng kanthi tuntas. Ning nyatanipun piyambakipun tasik wonten rasa kebingungan niku wau. Nah, sareng komunikasi saling sharing datang mriki nyatanipun terusipun wonten rasa gathuk. Nah niku. Pak nek misalnya tiyang Pak sudah fanatik salah satu agama nggih, fanatik niki. Badhe belajar ilmu Jawa, ilmu kejawen ngoten niku saged napa mboten Pak? Soale nek kula tingali tiang-tiang sak niki Pak, nek ningali orang nek kejawen, tiang nek ngagemi ilmu Jawa niku kan ketinggalan kan dianggap niki sirik. Tiang Jawa niki ilmu Jawa niki dianggap klenik perdukunan ngoten. Pripun tanggapan Bapak? Menawi tiang sampun fanatik nggih. Fanatik niku napa ngertos to maksudnya fanatik niku? Fanatik menika lak tiang yang melaksanakan kepercayaan dia dengan sempurna, dengan bener-bener sesuai dengan kepercayaan. Nah saat ini pados tiang fanatik niku napa? Dus pundi? Contohnya dus pundi? Dia fanatik, tapi yang difanatik itu kadang-kadang dilakukan. Tiang fanatik niku sae janipun. Terus tiang fanatik niku menjalankan apa isi dari ajaran niku fanatik. Bener-bener dilakoni niku fanatik. Ora kok fanatik niku ngujat. Lah tiang sing menghujat iki bukan orang fanatik. Ngoten lho. Tiang sing nyalahno wong liya niku mboten fanatik. Karena apa orang fanatik? Kalau ini saya anggap benar ya ini saya lakukan. Untuk orang lain ya silahkan. Mereka mempunyai kepercayaan lain niku fanatik. Ngoten lho. Ngujat wong liya, iki elek dan lain sebagainya di belakang niku malah dekne pelakune. Betul. Kan mboten fanatik niku jenenge. Niku wong sing elek ning berkedok utawi bernaung ten agama sing sak benere suci. Ngoten lho. Lan pun saniki pun kathah sing terkuak. Sing waune selama niki damel panutan, selama niki sering suwuni fatwa. Akhire boroke terbongkar ngeten niki. Terus dispundi? Terus harus kepada siapa kami berguru? Kan niku.
Kok tiang terus mlebune nek ten Jawi perdukunan dan lain sebagainya. Nah nek mlebu Islam nek wis ngiyai terus dadi tabib niku. Napa? Wong tabib niku artine ya dukun. Cuma beda nama. Nah, nama beda nama. Nah, tiang sakniki itu udah dibodohi karena bahasa. Makanya aja pisan-pisan belajar bahasane wong liya. Alung belajar ten bahasane dhewe niki lho. Ora perlu sakniki. Tiang niku belajari napa? Belajari bahasane orang lain nek mangke mlebete namung untuk menyalahkan orang lain. Seolah-olah aku loh sing paham bahasane wong liya namung ngoten. Ya silahkan belajar bahasane orang lain, tapi urusan ati, urusan ageman, urusan agama aja disangkut pautno. Napa malih lek urip niku ten tanah Jawa. Nggih, kok mengikuti budaya-budaya saking Jawa, titeni mawon. Sak pira kekuatane. Kula kepengin roh. Ora urung digiles kali tanah Jawa piyambak. Kuat Pak begini. Jelas. Ngoten. Mergi uripe dekne urip teng tanah mriki mangan nggih. Nggih, leres Pak niku. Saripatine tanah mriki. Nyembah niku nyembah tanah mriki, ora nyembah tanah kono. Ning kene apa kok yakini kali tanah kono. Lah nek memang tanah kono diyakini kebenarane keapiane bahasane apik, pindah mrono aja urip teng mriki, aja ngrusoi wong kene. Ngoten lho. Maksud iki. Kali tiyang Jawa niku wis duwe budaya dhewe. Budayane ati adiluhung. Ngoten lho. Tiyang Jawa niku nek seneng-seneng niku sing ditonjolno niku menunjukkan rasa hidup. Mergo budaya niku budidaya. Dadi aja kerukunan Pak tiyang Jawa niku. Aja kok ngawasi nek ana sindir tiyang nayub iki dianggep wong edan. Niki menunjukkan bahwa wong Jawa inilah tandanya hidup. Ngoten lho. Inilah tandanya berkah saking Gusti. Ngoten. Nggih. Nah kok elek-elek wong Jawa, nyiriki wong Jawa, nyiriki basa Jawa, ngapikno bahasane wong liya, apik-apik agama kok liya. Nek sujud kok gak nyujuti tanahe wong liya, kok nyujuti tanah dhewe. Padahal mereka itu dereng paham bahasane yang itu. Nah, nikulah hasil doktrin orang luar. Nggih, makane aja sampai kenal karo bahasamu, tak kei bahasaku mergo bahasaku apik. Mergi napa? Sakniki sing ijma, sing qiyas, sing nahwu, sharaf dan lain sebagainya. Krana nahwu sharaf kita wong Jawa to nek iso. Jajal. Mergi napa? Saking minyak mana kan menjadi berapa bahasa. Nek diolah diparut dadi sego menyok, dikeke uyah dadi ketan menyok. Nggih dipepe garing jenenge gaplek. Mungkin nek pun mboten trimo gaplek tok mandeg gaplek dideplok lembut dadi sego titi. Dibuntel godhong ploso dadi lemet. Nah niku nek mau dinafu sarape apa ora ngerusak nafsu sarap. Ngoten to. Ning kenapa kok sek ngunggul-ngunggulno bahasane wong liya niku lho. Lah nek kata sing do kualat. Nah tiang-tiang ngoten niku ora gelem urip tanah Jawa niki ben ora rasane walate tanah Jawa. Untungnya kok urip tanah Jawa wae Jawa Barat. Kita kok mlebu Jawa Timur. Nang gawe dakwah atau si asing model ngono. Ora usah di cekal polisi niku. Mungkin nak luntas karo dhewe. Kula yakin soalnya. Nah niku nemen lho ora trimo mergi napa. Selama niki wong Jawa niku wis dinyek, direndahkan. Nate napa tiyang Jawa? Nate males napa? Sabar lan narima to. Nggih. Ning nyatane alami dhewe ora trimo akhire. Ora kok wong sing berbuat alame piyambak sing ngingkes tiyang sing model-model ngoten niku. Beda kali tiyang-tiyang njaba niku anggur bahasane kesinggung sakte demo, penistaan. Nenek nistakno wong Jawa niki, napa nate tiyang Jawa lapor. Lagi nyaduki sajen dilaporno wae edan kabeh. Nek ora ngerti belajar wong Jawa ben dadi wong bener, ben dadi wong sing agamis. Nek ora wong Jawa niku wong agamis, kena apa para wali, para utusan, para pembawa agama kok mlayune tanah Jawa, Nusantara. Itu kan salah satu bukti. Ora kok saking bodone wong Jawa niki. Mereka itu sudah tahu menganggap bahwa orang Jawa itu wong sing paling pinter. Ning carane ngepesno wong Jawa piye dielek-elek dihujat. Niku lho.
Jadi kula sangat tidak terima sebenarnya. Ini pun kesempatan kula mungkin tinggali tiang. Saya ini. Soalnya nek kula tingali malah justru ajaran Jawa niki nek saged ngoten mangke saged dihilangkan to, Pak. Tiang Jawa niku deretan agama liya, Mas. Tiang Jawa niku pun gak ada pedoman. Aja njiwit wong nek krasa lara. Aja seneng njiwit wong liya. Nek sliramu dijiwit krasa lara. Nah, ini kan sebenarnya kayak kata ini ketok era kanggo tapi tidak dimaknani luas. Kan ajaran budi yang luar biasa. Jadi artinya kita itu nggak boleh menyakiti orang lain. Ya, kalau kita itu disakiti orang lain juga merasakan sakit. Dan ini pedoman yang Jawa. Nah, ini yang Jawa saat ini dua sekian tahun meneng mawon, tapi pada saatnya jajal kuat endi gagak karo tunggak. Selama ini sing kuakaok pada akhirnya mati glithak. Tunggake sik pancet tunggak, Jawane pancet Jawa. Mulane kula bersyukur nggih sakniki ini utamanipun lare-lare nem ini sempun kathah sing mulai dowangsul ten agama budi, agama jati diri.